Abimanyu. Layung rerem ing sirep, layu layu ngrenggengi. Moro kage sawangen. Negoro ngamarto nedeng ketaman ruhoro. Gunung jebluk, banjir bandang udan salah mongso. Satemah para kawula nungsang puyang katrajan wengi sing jaman. Jinejer dadi satra mono jejebane kepiye kulo. Kedah tumut angreksa rahayuning jagat raya. Miwah mulyakaken sagung kawula dasih. Mulat gelagat kang ginlar mesti Abimanyu wis tumanggap. Negoro ngaparta sajroning pelandang. Rupito saya dodro adoh saka katentreman lan kamulyan. Mongko gelem ora gelem tarunaning praja kaya sira Abimanyu sing bakal tanggung jawab sakutuhe marang abang ijoning kahanan lan buta beninging swasana praja. Duh Kanjeng Rama, kalilan nyuwun dawuh menapa ingkang kedah kula tindakaken. Ora ari nalarmu dhewe mbrih bisa mawujud negara ngamarta kang tentrem adil kerta raharjo.
ana sing surya kesasapan mendung. Satemah dadi gureh kang mapan aneng Purayogung negari Ngastina. Sumuking penggalih nata Ngastina Prabu Duryudana kaya-kaya tan bisa rinucat. Amung anjegrek kaya tugu aja. Dupi mulat Begawan Durna miwah patih Sengkuni wus mangarsa. Sigro murwani hamedar sabdo. Bau dendo langing batos kula nelongso kagubel dening raos kuciwa. Duryudana jumeneng Narendra menika wonten watesipun purun boten purun anak lolos Manamandra Kumara ingkang kedah anggentosi Duryudana jumeneng Narendra wonten praja Ngastina. Langing nyatane Lesmana mrucut saking gendongan luput saking kudangan. Bocah wis cukup umur ning nalare durung dewasa budhu. Boten purun ngangsu kawruh ngudi ngelmu mung ngendel-ngendel kedupah anak ratu. Kanthi dasar kasunyatan punika punapa saged ing tembe Lesmana Mandra Kumara punika gumantos keprabun wonten ing Ngastina. Nuwun sewu nggih anak Prabu. Ing negari Ngastina menika wonten pujangga ingkang mumpuni. Menapa mboten langkung prayogi menawi anggen Lesmana kaprasahaken kemawon dumateng kakang Penemban Durna. Kula pitados menawi angger Lesmana dipun gulawentah dening kakang Durna tartemtu badhe dados satriya pepunjuling jagat raya. Dipate. Matur nuwun anggenmu maring jejiban marang pun Durna. Nun inggih kakang Durna. Lah ngampun kesupen lho, komisi nggih kula. Kawen durung dilakoni kok andang-andang njaluk komisi. Kono njak, kono. Lek gawe kandang wae kono. Bapa Durna. Mlopo kinten-kinten jeng andika kepareng anggula wentah dumateng ingkang wayah pun Lesmana. Oh, lole, lole mlegudhuk manyar-manyar prit kanil buntute kisah. Allah, Allah. Matur nuwun sinuwun. Denipun bapa pitados gulawentah putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Nanging keparengipun bapa badhe munjuk atur wonten ngersaning sinuwun anak Prabu Duryudana. Wonten paribasan menungso wenang wiradat mboten wenang damel kodrat.
pambudidayani pun manungsa mboten saged ngungkuli garis sing kawasa. Lole kridane ngatitan bangkit bedah kutaning pasti. Kalebet kabejanipun wayah kula pun Lesmana mandra kumara. Nanging sinuwun wonten satunggaling cara supados wayah kula Lesmana mandra kumara ing tembe saged ginadhang gumantos keprabon ing negari Ngastina. Samangke para Jawata badhe ngandhapaken wahyu kang sinebut wahyu cakraningrat. Nggih. Dados dewa samangke badhe ngandhapaken kanubrani kang winastan wahyu cakraningrat. Paman Sengkuni, kados pundi menggah pamanggih paduka paman? Nuwun sewu, Nger. Ing atasipun anak Angger Duryudana menika sampun pengku wibawa Nyakrawati Mbahu Dendha. Narendra ingkang kesugihane sundul ing langit menapa inggih yetos menawi wayah kula Lesmana mandra kumara tesih betahaken wahyu. Lole. Bolak-balik yen patih pethuk. Dek Arya, aku tak omong gatekno ya. Nggih, pripun. Sing jeneng Nur buating Hiwang Agung kan winastan Wahyu Mono. Sakyektine kudu rinasuk dening Nalendra, ratu. Senadyan kesugihane kuwi sundul ing langit. Nanging yen tanpa kanggunan Wahyu tak kira ora bakal lestari keprabone. Lah, sing dadi perkara kuwi wakne gondel. Wong golek wahyu kuwi kudu gelem nglakoni. Nglakoni basa ya nglakoni tapa. Kamangka ing ngatasé aku sing wis tuwa wae yen kon nglakoni tapa 40 dina ora kuat. Apa meneh wahyamu Lesmana sing isih enom Joko Kumalakala. Bebasan durung ilang pupuk lempuyangi Bapa Durna. Lajeng bincang mropo miwah mapan wonten ing pundi wayah paduka pun Lesmana kedah lumadi ing pemasu broto ngupadi wahyu cakraningrat. Langung prayogi sawega ing gati rikalanggan menika. Dene mapanipun wonten ing wana Krendayana ingkang wonten lengkaing Wukir Mahendra. Paman Sengkuni, yen mungkono aja kesuwen ninggal ajukna wayahmu Lesmana mandra kumara munggah ing setinggil Binaturata. Sikra bala kang tumingal perang campur samya medali. Hong ler dadit wileting goto dah yuangkung manguncang nidi binjang sang aji mijil ladinyo medali wuwus terus dosura wiloko kaya buta sing wregil. Thank you.
ing ridu mangawur-wuran ngong tengaraning ajurit ung putraku wong Jentoro anakku wong Sigit Lesmana Mandra Kumara aja kaget jeneng sira tak timbali onong pasamuan agung dina semangku Nuwun inggih Kanjeng Rama. Adat lupiyo menawi kula dipun timbali mesti ajeng didandani manten. Menapa menika badhe kadhaupaken kalian Elisa Orcaro Salaso? Kula sampun jatuh cinta kalian pawestri menika lho Rama. Bola balik nek bocah kucluk ora genep. Oh, iki ora arep ngrembug bab manten ya ngger Lesmana, Lesmana Mandra Kumara. Iki ana karya kang wigati sing ana sambung rapete karo kaluhuran lan kawibawanmu ing besuke ora babakan dadi manten. Lho kok ora raup pripun daup? Mongko kula niki pun dados Joko Kasep. Nek kula mboten payu rabi napa mboten mati mawon duh Prama. Lesmana sumurupa. Dewa bakal mudhunake kanugrahan wahyu cakraningrat. Mula sira kulub dama-dama ngadhang tumedhak ing kanugrahan wahyu cakraningrat kuwi mau ngger. Wola kok kon golek wahyu. Menapa kinten-kinten kula saged Mbah Durna bisa ngger bisa. Patone teteken kanthi tekun mesti bisa kasembatan. Ayo saiki ndang mangkat topo. Topo menika panganan menapa? Oh, cen anak ratu kocrok lek jijik. Topo kuwi satopo-popo. Membo-membo dadi wong popo. Ayo ndang budal ya, Ngger. Awit saking wisi ing Jawata tumuri ning Wahyu Cakraningrat kuwi ana ing Alas Krendayana. Wula niku alas kondang medeni. Angker akeh setan lan demite. Yen wekasan kula mboten angsal wahyu napa kula saged dadi Ratu Rama. Ngene ya, Ngger. Mengko kowe dikancani simbahmu Durna lan paman-pamanmu Kurawa. Mula aja sumelang atimu. Inggih menawi kepareng kados mekaten ajeng kula cobi. Jeng Rama kula nyuwun pangestu. Yo kula Lesmana sun sangoni Basuki. Yang Durna kula nyuwun pengayoman. Oh iya Ngger, iya. Tak campangi ya, Ngger. Bapa Durna. Sapetaipun alak kula Lesmana kula pasrahaken Bapa Durna monggo anggenipun badhe murba wasesa. Oh, inggih kula nuwun, Ngger. Paman Sengkuni. Dawono marang kadang-kadang Kurawa supaya dadi jejeg wang kuning lakon menika nunggih dateng sendika Ngger anak Prabu.
Woi. Yo, hati-hati. Maju. Ayo maju. Hei, maju kalau maju. Ayo kanca maju. Ayo maju. Ayo maju.
Ayo maju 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 maju. Wah, ayo. Kanca mandeg dhisik kanca mandeg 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 mandeg. Eh sing arep mandeg, sing arep mandeg. Kanca ngati-ati, kanca ngati-ati, ngati-ati. Iki wis manjing ning paprangan Tegal Kurusetra ing padha Prayitna, ngati-ati, ngati-ati, cok, ngati-ati, cok. Eh sing arep dhewe kuwi enggal padha takon tinakon. Yen ora pangling iki wajabala. Saka negara Ngastina nanging mung sak perangan. Ingkang gendiraning beda iki wajabala saka endi? Aku wajabala saka negara Plasa Jenar. Wajabalane Gusti Patih Rekyana Harya Sengkuni. Ayo kowe wajabala saka golonganing Pandhawa. Ya dasar kepara nyata ing kene wis manjing oning paprangan Tegal Kurusetra sing ana mingkari wani karo wani labuh labet marang nusa bangsa. Aku ya labuh labet marang nusa bangsa. Yen ngono ayo diwiwiti perang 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 perang. Ayo maju maju yen pengin tak gelang saran dening aku. Ayo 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 yo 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 yo. Ayo, maju, ayo. Maju, maju. Ayo, ayo. Kanca mundur, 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 mundur. Kanca mundur, kanca mundur, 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 mundur. Aduh, mati aku. Aduh, mati aku, mati aku. Mati aku, mati aku. Aduh, tanganku sempal. Aduh, sikilku putung. Aduh, aduh. Sirahku mumet. Aduh, kupingku hilang sisih. Aduh, aduh, ngapa kuwi? Aduh, irungku ngruwung. Aduh, mati aku. Aduh, aduh, ngapa kuwi? Ndasku ilang. Lah nek ndasmu ilang sing tok nggo omong apa? Ndas ngisor. Aduh, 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 ngapa kuwi? Aku ora iso nguyuh. Ngerti. Lah ngopo nguyuh panas? Ngerti kaya ngono kok ya mangkat ning paprangan. Lah mangkat ning paprangan ora oleh butuh iki mah kanca mundur. Ding dong ding dong ding dong ding dong ding. Eh, mandek mandek mandek. Ora wajabala mundur kok malah do jatilan. Kawitekno wong tangan kula niku sempak siji, mongko kula kejatah nggo bendhe dadi bendhe loro niku. Dadi siji ning tangan siji kula niki dadi suarane ding dong ding dong ding dong ding. Wah aneh-aneh wae. Wela dalah nggugu karepe dhewe. Bebasan lagi maju sak kemprangan. Wajabala saka Plasa Jenar wis monggo mulya he. Senopati ning para golonganing Pandhawa sapa ingkang maju? Petukno iki putra dalem. Putra Rekyana Patih Harya Sengkuni Surabaya. Ayo ayo nono. Thank you.
Paman Bambang. Apa warta nek dadalan dalan akeh wong mati. Keneng opo mati dikani ngoyo sutuk coco praptek dikir sok manyo hanya terus ngalindih. Wah, bareng majuning paprangan Tegal Kurusetra ingkang metuke karo aku ngadeg jejeg mentang kaya dene Gandewa. Ning tak pespadake kok kaya wis keladuk umur ning sandangane pating glebyar. Prajurit, kowe ngaku aja mati tanpa aran. Kowe takon marang aku, genti aku takon prajurit sapa. Wah ladala, takoni durung geleng aku malah dadak genti takon opo habamu. Yo tak kalai, kowe nak ngerti karo aku isih sentono dalam koko Prabu Duryudana. Kepernai nak sanak yen karo koko Prabu Joko Pitono mergo aku iki anak patih Haryo Sengkuni. Aku Raden Surabasa. Kowe sapa? Oh layak to layak. Layo anak Sengkuni abenajeng karo wong tuwa tanpa nganggo subasita tanpa nganggo tata krama. Sapa oning peparangan dadak ngrembug bab tata krama ora sak dadak nganggo tata krama. Tepungake wae najan prajurit nanging aku isih sentana pangkatku patih iki patih negara Wirata. Aku patih Nirbita. Wah ladala, patih Nirbita wae wis keladu umur manjinguning paprangan. Kalau tak peringatke becik, kowe munduro. Kowe kis wong tua, rasa pantesi majuning paprangan Tegal Kurusetra. Lan soko pandugaku rasa bobot sak timbang mungsuh karo senopati pengapit ya aku Raden Surabasa. Blablaban sing dadi ucapmu. Mapan aku manjing oneng paprangan Tegal Kurusetra perang Baratayuda kita anggap perang suci. Dadi pomo aku iki bakal mimpang juritku bakal kontap jenenge patih Nirbita nanging upomo aku temekaning praloyo. Mesti aku bakal dadi patiku ingkang utama utawa aku bakal pinongko dadi pengalem bonone poro kawulo ingkeng dadi golonganing poro Pandhawa jeraku mbelani wong-wong Pandhawa ingkeng nyoto-nyoto utomo bebudene lan gede labuane ning bareng kowe najan anak patih nanging kuwi ndombani wong ingkang angkara murka budi candhol. Wah ladalah, keduren sing dadi omonganmu sing baku saiki nang kene anane mung senopati karo senopati. Ayo dina iki uga tak dadi sing dadi kadigayanmu patih Nirbita yen pancen kaya mangkono. Ayo sak gendhingmu tak ladeni maju sejangkah tibantangan jengkelang kuandangmu kene merganing patimu Surabasa. Wah, atos tanganmu. Tus. Ah. Wah.
ha. Wong tuwa tangane sing atos. Ayoni Pilari Kejian Antisura kula Rama Kyai. Lah kowe iki piye to? Adimu Pancakara kae delengen karo sapa? Nganti direwangi krenggosan kowe kok ming malah enak-enak lungguh karo udut-udutan karepmu kepiye to? Nuwun sewu Rama. Kula wis padhaken adi kula Surabaya mengsah kalian Patih Nirbita menika mongko Patih Nirbita menika kula anggap menika sampun keladuk yuswa boten wonten ginanipun menawi ngladosi utawi bondo yudo mengsah kalian Patih Nirbita malah saking pandugi kula menawi kula menika ngewangi dateng adi kula Surabaya malah badi asor derajatipun ingkang putra pun Antisura wesih ning kowe tak kandhani terus pundi aja nyepelekke karo Patih Nirbita kae mergo senajan kae wis keladuk yuswa ning kae iki kejaba patih ning yo ora mung wong loro saudon telu saurupan. Kersanipun Rama kados pundi? Ngerti yo. Nek kowe arep ngerti Patih Nirbita kae anak Setama. Mongko Setama kae nek karo
penemban abiyasa kae Kakang Adi dadi sinuwun Prabu Pandu samarga kae nek karo Setama kae isih naksana dadi kae iki Patih Nirbita kae isih Kusuma rembesing madu dadi aja tok gawe enteng ngono lho. Ih, nanging nuwun sewu. Cirosipun Seta menika sampun gugur nalika pepucuk perang Baratayuda mengsah kalian Resi Bisma karak Seta anak Maswapati iki beda. Lah yen Setama, Setama kuwi matine nalika sadurunge Kakang Adipati Destarata kuwi lair ana ing ngalam donya kene dadi kaya jotok sepeleke. Yen kowe mungsuh karo Patih Nirbita mesti sak bobot sak timbang. Ih lajeng kersanipun bantunen adimu. Telorongen gegaman saka kadowan. Waduh. Dipun julung tunggul saking katepian iya. Ning menika wonten paperangan menawi kula nlorong gegaman saking katepian menika naminipun Nista Rama Kyai. Alah. Ana ing paperangan kok ngrembug Nista. Ning peperangan ki sing ana ya mung wani karo wani, menang karo kalah. Nek kowe menggunakake akal akalmu ora tok nggo ora bakal iso menang. Wis to, ditloro saka kadoan ora apa-apa, rasa dadak mikir Nista karo ora, rasa mikir. Tak kandhani ya, sing jenenge wong main kae ya. Wong main kae piye bisane menang ya direwangi ndelekke kertu barang to. Tak ngibarate ngono kuwi. Wis telorongan gegaman saka kadan mesake adimu Surabasa nggih yen ngaten lenggas keco kula lepasi gegaman saking katebian pun Patih Nirbita. Hati-hati. Ana dandang saka sabrang apa rupane dandang cucuk wesi pulo srani laring pedang nojo nucuk Sri Setono nucuk sarap sawane wong Sukarto
ato-ato tekan segoro kidul pucek no teguh wiyono selamat pangrasaku jroning aku tanding yudha kelawan Surabaya. Iki mimpang juritku nanging apa sababe? Bareng mungsuh kepara mundur rada aduh. Iki lha kok ana dandang lelumbungan kaya nyaut-nyauta netraku. Kejaba saka kuwi aku kaya krungu tangising bayi. Ingkang agak-agak sajak budi ngayang-ngayang bila dalah mongko iki ana ing paprangan lha kok dadi ana bayi nangis apa ya mung aku wae sing rerungon coba tak dilingno apa iki pancen bayi ingkang bayi tenan mung wing aku surem surem dewang koro kingkin Gadiwuh Bathara bareng tak setitik ketenan aku mung rerungonen wong upama aku tenan ana bayi ngono upama ana bayi nangis upama aku mung rerungonen nyatane bojoku ya ora denger bini banjur iki perlambang apa yo pandugaku iki mung kebenaran wae dandang iki lagi padha golek pangan ingkang mabure ana ing sak dhuwurku ora perlu tak gagas hayo Surabaya aja maju mboko siji bareng omoro aku kruboten iki patih nirbitos senajan aku patih wis tuwa ning aku ora bakal gigrik dulu marang kowe Surabaya no dinang karang abang oh nagih utang nyawur pati ludira kang manyembur nyembur gagak rimang muni bangun oh eko siji driwatak nunggal bumi nyokang kumingsir ono padang duturino ono peteng dudu wengi ya iku peteng ing antoko ing patih nirbito najan sampun keladuk yuswane rumaos unggul yudane mila makantar-kantar denyo manjeng ing paprangan nanging leno kaprayit naniro datan anggraita bilih wonten lumaraping didamel ingkang den lepasaken dening Raden Antisura tumama ing jajane patih nirbita pinesti keparenging jawata nyah nayuh Baskara Westi dimangsa sirna margalayu patih nirbita om
surem surem tiwang koro kingkin om om. Ayo, suruh basah maju, lepas no ke kanan ungake dadaku. Gilang, Gilang, punarpani Rekno Patih Nirbito, katah gagak miwah dandang, ingkeng sami anglar swiwi, miber wonten saking giling kuan daning sang Rekno Patih Nirbito, upamio saged toto jalmo, kaya ngajak urwang anglar swiwi supados saged angeyopi dateng satrio ingkang gugur wontening paperangan melabeti dateng tumindak utami kocap wajo wiroto dupi mulat patih Nirbito gilang gilang gyo anyaketi aduh gusti patih Nirbito aduh aduh. Aduh, Rekwino Patih Nirbito paduka sedha wontening madyaning rana majalaga Gusti Patih kula aturi ngentosi ingkang abdi pun Udawa wontening bale pengantianti bukur pengarip-arip Gusti Patih Yai Yai Werkudara Mbah Udawa kakangku piye Gusti Patih Rekyono Patih Nirbito gugur kapuping rana Majalaga Yai Werkudara Mbah Udawa kakangku patine Nirbito bapakku ora perlu diketuni mergo patine Nirbito bapakku labuh-labet karo nusa lan bangsa. Wah, wis ben sing baku tetep dirukti satataning panembah. Nggih, keparengipun Raden Werkudara. Yen kuwi mes padhake sing wis dadi jalaran. Patine Nirbito bapakku sapa nggih Raden? Nalika kula maspasaken saking katebian menika kala wau sederek kula sedulurmu kok dadi ana ing golonganing mungsuh yen